Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namo Buddhaya, salam kebajikan, Om Swastiastu. Para youtuber mohon doa dan dukungannya. Saya akan mengantarkan sesuatu kepada sibah yang berada di dusun Banaran, desa Bunyayu, Kecamatan Tanggerjo. Semoga bermanfaat dan barokah untuk sibahnya. Mari ikuti perjalanan saya. Jenengan kene kok sing bidal tenggon. Nggih. Jenengan kalih tiyang kalih mawon to mriki? Nggih. Yo gane pinten to, Pak? Yo gane jane nggih kathah. Ngatela duka sale kesah niku kok mboten wasul ngaten. Ndak sing Pak sinten nggih? Sing tenggon niku namine Pak sinten? Pak Maeran niku yoga nomor pinten? Nomor kali. Nomor kali. Jagane pinten to, Mbak? 6 kono. 6. Nggih. 6. Sing pendidir niku niku badhe. Oh, nggih. Oh, nggih. Tapi kan nggih sing pendidir iki kan sering mriki. Nggih, nggih mriki lha ngriki niki sing tekane niku nggih labo. Oh nggih. Nggih. Lah lintune anu tinggal teng pundi ya gonjenengan? Sing nenten centong tikus tinggal. Nggih. Wayahe sitar niku. Oh nggih. Terus sing nenten mendi niku? Mendi kesane. Pun coba. Napa mboten ate mriki? Mboten ate. Oh, jarang. Nggih. Lah kase jenengane put sing nenten pundi niku? Lar kali mriki. Nggih, matane disune pundi. Niki tak nangkep nang ndang. Oh, nggih. Matane bapak etilah niku nggih mboten semer apa nggih mboten ngriket. Lah sak tetloke kecah niku. Nggih. Bapak etilah mboten ngono lho. Mboten pentelas. Oh, mboten pentelas pamatane. Nggih. Yang penting jenengan sehat walafiat, Mbak. Nggih. Nek putu? Putune mboten nate mriki? Putu-putu. Putu nggih, ngriki lak mat niku nggih sak. Nggih. Sak sabone nek. Oh, nggih. Putune kuatah, ha? Kuatah. Kan diwe nggih. Cukup kayu iki cukup anake iki. Ating ngedut kayu, Mbak. Sehat mboten pikun kok. Kale dhuwit asik titah kok. Nggih, lek nyatra nggih titen. Nggih, iku ana nggih lah kula mau. Dicokot
yang penting sehat nih kok. Yang utama sehat nih kok. Nek kados. Niku wau yo kulo jalan. Wo, sing jalan setunggal niku mawon, amun niku. Wah, Banyuwangi wonten. Nggih. Tunggal. Ya setri. Nggih. Lah jenenge putune antar cek anu sedoso putu. Putu. Kinten-kinten nggih darengan ten. Oh, darengan ten. Pun buyut jenengan. Buyut. Pun. Pun buyut. Nggih, ngoten mawon nggih, Mbok. Kula tak nyuwun pamit. Matur suwun. Nggih, ceketik mawon iki. Mboten kata-kata sing penting jenengan sehat walafiat. Nggih. Kula nggih sehat walafiat cek nek saged berbagi ngeten iki. Sehat walafiat rezekine kathah kan saged berbagi terus kula nggih.